Cantik-cantik kok ya, manggone fashion ya. Istirahat sih sambil aromatur. Jangan aromatur kok ya bokok wis penting. Ora ngene-ngene iki. Aduh, bokokku istirahat iki. Ya wis langsung aja ayo. Barang cuma buat. Barang cuma.
Uripo ora. Ini lho ngene. Ayo, Baca, yang sampai ku ayu rek. ngomong ayo digori komprek. Salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kayak aja. Macam boleh. Yo, lah kayak majunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan kayak macam buku-buku sing ayu bisa keuangan lagi. Iki asane halal halal. Dan juga adegan kru YouTuber bertahisir. Lah berikan tepuk tangan namanya Bala. Lah Kaisen ya. jane nopo? Kerjane banyak doang ya Akhirnya motor. kata doang. Lah, Nanti di YouTuber lah kata. Dewi Jokowi sisa Luar biasa. YouTuber ini dukung Jatilan. Nyebar. Mergono YouTube ora dhewe-dhewe wis bangga pramane nasib promos. Terkenal kan Dinti. Mergo promosku. Aku mau mlaku rono aku bisa karo ibu-ibu. Lah kok iso? Preso. Fresh. Sering samplek. Mau ngomongnya pemantul Pemantul cahaya. Bapak. Ada blok yang begini. Waktu Dari mana aja ini? ono sing saka Kebumen. Kebumen. Yo, Jo, Jo. Oh. Jo liyane Bu. Oh ya benar. Iya, baik. Awak dhewe milu gagah hidayah. Ya hidayah. Jatilane skondi. Lah iki Di. Bapak Ismanto. Bapak Ismanto. Iki pimpinan, iya. Yang hidayah skondi. Adi. Semagung. Lah ya, lu nyemprot kali ngomong. Pemantul cahaya. Nek ngomong kok iso jrat lah ya. Awak dhewe iki ngomong cewek aku yo gumun. Kok iso? Sembilan barang. Di. Sebelang belang lek gawe Pengen kesepiran. Jadi Joko sepet guringe tempe lagi. lah rabi iki semprotan ya men iki disemprot ana rene kena apa Heeh. men belang-belang Oh, ngono. iki nek kaya ngeling-ngeling kok Masa? padha kaya untu muli Lah kok biasane kaya apa? Bolot kabeh. iya bisa ke ibu Sih, ditungakno masyarakat pundi Mas Andes? Pundi? Malang. Malang, Jawa Timur. ibu Mbok Malang Jawa Timur. mandoe ayo muga-muga dadi tambah rezekine sehat selalu naga meneh iki gone tambah Tambah. aku nek mati ning kono kae Heeh. ora Endi? ning kono kae Ora ning aku Bukit mati Bintang. gabus Gabus. gabus iki ngece karo aku Kok iso? pante yo kestik Heeh. dikit kok ning arep aku bro Iya. meneh dikit ngomong sing terakhir kena mek Iya. bek Blas angin. ora bek tak jujur aku sing kan Oh, dia ada. hilang gabusnya iya Pesisir. iya Kok panas ini loh. di panas gak apa-apa men Ini panas dinginkan dengan lagu ya. ya aku ini sing anyar Lagunya sekarang apa ini? aku wis ngapake rong dino Masa? Iya, wis janji sekedhi lagi Terus le nyanyi kepengen napa Pak le nyanyi terus bae kan kabeh-kabeh ngono piye? ya iya Ya iya Terus para penonton juga boleh untuk boleh bapaknya mau kok sing ngono Di flash mob nanti yang berdiri di depan terus joget bareng dipimpin mbak-mbaknya. Oh nek dia ini boleh banget flash mob loh. Mas mau boleh. Flash mob ya. Tim sore panas. Lagu ini Katresnan Sejati ya. Nah, koleksi terbaru dari Gagah Hidayah. Selalu update. Update status. Lagunya update, penarinya update, make upnya update.